bocahe sing pengerawit ganteng kabeh. Ya pokoknya ning kene elek sithik bacok. Tuwek sithik bacok. Lah sampean Ora. gak tuwek. Ora, mlusu ya. Lah kok. Ora apa-apa, nek sinden ra apa-apa khusus awakmu. Mas mari ngene dijalanke dunggane ya Mas. Alah. Kapok. Gak apa-apa. Sing ngendang ki sapa? Sing ngendang ki sapa gantenge Ram? Ambon. Wis duwe pacar apa, Rom? Lho, nyari ki, Nyar, alah Cik, buka plastik ya kuwi. omahe sampean ndi, Mas? Ora digawa. Masane ki ombe. Kok nyuwun WA-mu ya? Ambon ya? Mas Ambon nyawang aku to. Aku ki pengen nyawang sampean. Bocah iki isinan. Oh, isine tutupi kresek. Wong biasane mulih yo tutupi kresek kok ndase. Ya mergo ndasik ben gak kodanan jan gumun. Satu pagi